Wa minhumul ladzina yu'dzuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Qul udhunu khairil lakum. Yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatul lil ladzina amanu minkum. Wal ladzina yu'dzuna rasulallahi lahum adzabun alim. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu ayyurduhu in kanu mu'minin. Wa min gumlan iku setengah sangking kelompok munafikin. Ayil munafikina tegese sebagian kelompok wong munafik. Alladzina utawi ana kelompok wong akeh yuna kang padha nglarani sapa ladina annabiyya ing Kanjeng Nabi. Oleh nglarani Nabi melukai Nabi bi aibihi kelawan nyacat ning sifate Nabi. Wa binaqli hadisihi lan kelawan mindah-mindah utawa mindah-mindah dawuhe Nabi. Diputar balikan rasane. Waya kuluna lan padha komentar sapa munafikun ngucap sapa munafikun idza nuhu nalikane den cegah utawa den larang sapa munafikun andalika sae mengkono-mengkono ida nabi. Li Allah ya duwu supaya ora temu apa daliku ing nabi. Wong munafik ngomentari Kanjeng Nabi huwa udunun. Huwa te Muhammad iku udunun. Iku wong sing tukang nrimo apa wae. Ya ampun salah manut. Udunun utawa Muhammad tu wong sing tukang nrimo atau tukang ngrungokno apa wae. Yasma'u tegese ngrungokno sapa Muhammad kula zikilin ing saben-saben omongan. Wa yaqbal lan nampa sapa Muhammad hu ing kula pilin. Fa idza khalaqna mongko nalikane sumpah kita lagu maring Muhammad ana ing satemene kita lan nakul ora ngucap kita. Sedekah namangka bener sapa Muhammad nak ing kita. Komentare wong munafik. Kul udunu khairil lakum. Kul ngucap sira Muhammad dua utawi Rasulullah. Iku udunu khairin. Iku wong sing tukang ngrungokno kaapian. Mustamu khairin tegese wong sing ngrungokno kaapian. Lakum kang manfaat kedue sira kabeh. La mustami usarrin ora kok wong sing ngrungokno barang elek. Yuk minu percaya sapa Nabi Muhammad billahi lan Allah wa yu'minu lan benerno sapa Kanjeng Nabi ayu sadiku tegese bener sapa Nabi lil mukminin maring pira-pira mukmin sima ing dalem perkara asbaru kang nyritakno sapa mukmin ku ing Nabi bihi lan ayu sadiku tegese bener sapa Nabi lil mukminin la li ghairihim ora kok maring liyane mukminin wala mutelam zaidatun zaidalil farqi krana bedano baina iman taslim antarané iman kang nyerahno wa ghairihi lan jane taslim. Wa rahmatun lan utawi anane nabi ku dadi rahmat birrof ite dawa rahmatun lawan rofa atfan krana diatofno ala udun ing atase dawa udun wal jarri lan diwaca jar atfan krana diatofno ala khairi ing atase dawa khairi utawi Kanjeng Nabi keberadaane iku rahmat lil ladzi atase wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina minkum sangi sira kabeh wal ladina wong akeh yuduna kang nglarakno sapa wong akeh Rasulullah ing utusan Allah iku lagu tetep kedhe ladina. Ada pun disiksa alimun engkang larang. Yaknikuna podo sumpah sapa munafikun billahi lan atas nama Allah lakum maring sira kabeh ayyuhal mukminun. Sima ing dalam perkara balago kang tumeka apa makum ing sira kabeh anggum sange munafikin min azar rasuli sange ngarakno Kanjeng Nabi. Anagum sak temne munafikun ma atau iku ora padha nekani sapa munafikun hu ing idza'an nabi. Liurdukum supaya iso ngridakno sapa munafikun kum ing sira kabeh. Wa Allahu ta'ala wa rasuluhu lan utusane Allah iku ahaq iku luwih berhak. Ayurduhu ing tong ridakno sapa munafikun ing Allah fitaati lan taat ingkang lamun ana sapa munafikin iku mukminin aku iman kabeh hakon lan hak. Wa tauhidu dhamiri uta mufradna dhamir iku litala zumir ridho ini krana dadi talazumi dadi ketetepane ridho loro. Kana Allah Rasul ridho nggih sami-sami. Au khabar wa utawi au khabarun wahi utawa tilafat ahaku dadi khabari lafat Allah wa rasuluhu ta khabari lafat rasul ku mahdhufun iku den buang alam ya alam ana ora padha ngerti sapa munafikin anahu sak temne kelakuan Aisyah ayu man utawi wong yu hadis kang napa ngrusak sapa man yu syakik tegese ingkang mencerai berikan ngrusak sapa man Allah ing Allah rasulullah lan utusane Allah fa anna lahu mongko kedhe manara jahannam ana neraka jahannam jazaan kelan tiwalas kholidan kang langgeng fiha ing neraka jahannam zalikal khisyul azim zalika temengkon-konon neraka iku al khisyu iku kehinaan alazimu ingkang agung
Yang garu kuatir ya kofu tegese kuatir sapa al munafiquna pira-pira munafik antuna jala ing yen to den turunno alihi ngatasi munafikin ail no alaihim niki rujuk Imam Suyuti. Alaihi ngatasi mukminin tapi boten wajib. Ail mukminin apa suratun apa surat. Sunat diurum kang nyritakno apa surat hum ing munafikin bima kelan apa wae fi qulubihim kang ing atine munafikin minan nifaqi saking kemunafikan. Wa hum halil munafikun ma'adalika serta mengkon-mengkon kabeh yastajiuna iku ngenyek sapa munafikun. Kul mutaba sira Muhammad istajiu. Nglakoni ngenyek sira kabeh amru tahdidin utawi iki ku perintah nglulu. Nglulu utawi napa cara mriki napa nglulu niku. Ngongkon tapi ora niat ngongkon napa jerumusno napa. Inna wa hatamna wa mukhrijun dat sing ketokno mudirun tegese dat sing ketokno mak ing apa wae tahdaruna kang kuwatir sira kabeh. Ikhrajahu ing ngentokno mamin nifaqikum sangking kemunafikan sira kabeh. Wala in sa'alta gum lan nalikane nakoni sira gum ing munafikin lamu qasamin anistihzaihim saking ngenyek munafikin bikakan sira. Wal Qur'ani lan ngenyek Qur'an wa hum halil tawi munafikun sairuna iku lumaku kabeh maka sertane sira ila tabuka maring kafir. Layakuluna ikine padha ngucap sapa munafikun mu'tadzirina hale jalu alasan kabeh. Innama kunna naqudu wa nal'ab. Innama kunna sine ana sapa kita nasudu dolanan kita walan abulan tegese dolanan kita. Fil hadis ing dalam masalah omongan. Lina soal supaya iso mutus kita, iso melalui kita bihi lawan nabi atau riko ing perjalanan menuju Tabuk. Walan maksital ora nejo kita dalika mengkono-mengkono ikilah napa al-khawda wal laban. Kul mutapa sira Muhammad lagu maring munafikin. Abdillah ana ta kelan Allah wa ayatilan ayat-ayat Allah wa rasulihi lan utusane Allah subhanahu. Kuntum ana sira kabeh utas tahjiuna iku gawe guyunan sira kabeh. La ta tajiro gawe alasan sira kabeh andu sanging ikilah al-khawdi fil hadis ini. Qad kafartum teman-teman wis nglakoni kafir sira kabeh badha imanikum sause iman sira kabeh. Zoharo tegese pertela apa kufrukum kekafiran sira kabeh badha izhari iman sause mertelano iman. Innafu anto ifatim minkum nu'adzib ta'ifatam bi annahum kanu mujrimin. Iki nak kira sing dipilih Imam Suyuti iyuk falamun den sepuro bilya mabniyan lil maf'ul. Wa nuni lan nun mabniyan lil fa'il. Innafu anto ifatin sangi kelompok minkum sangi sira kabeh bi ikhlasiha lan ikhlase ta'ifa wa taubati lan taubati ta'ifa kajak tasbih kumat. Nu'adzib mongko nyiksa ingsun kita wan don ta'ifatan ing kelompok. Di anak bulan saat ini taifah itu kanu on sopo taifah muslimina itu dosa kabeh. Musyrina tegesen terus kabeh alam nifaq kana sini nifaq wal istihza ilannya. Boleh kula terangkan. Wa min humul ladzina yuduna nabiyya wa yaquluna huwa nabiyyu udun. Qul udunu khairil lakum yu'minu billah. Walhasil ngeten kula cerita. Kalau Nabi itu di Mekah 13 tahun. 13 tahun itu mendapat perlawanan dari Abu Jahal, Abu Lahab CS. Perlawanannya itu secara fisik. Ini itu sering dilukai, dilukai, diteror. Pokoknya teng Mekah perlawanannya secara fisik. Ketika Nabi hijrah ke Medina itu dapat sambutan baik, ya, dapat sambutan baik. Sehingga mendekati tahun ke-7 Hijriah itu Nabi sudah sukses gemilang. Ini kok orang-orang Medina hampir semuanya sudah Islam. Justru sukses niki ngelahirno kelompok munafik. Karena kemudian orang yang Islam itu bukan karena meyakini Islam benar, tapi takut sama mayoritas. Takut sama apa? Mayoritas. Rupanya mayoritas dalam konteks niki Nabi waras. Jadi ini pun jadi pengalaman sejarah. Saya nak mengangkat kancam akeh tapi melarat. Nah wis juga ngelahirno kelompok opor Tunis. Ini pun sunnah tua menurut. Nak melarat kancanan podo setiane tapi tetap podo kiri. Suga rawan di konco oportunis dibak manfaatin yang walhasil akhirnya Nabi mengalami peristiwa niku duwe wong-wong kelilingnya yang pura-pura iman tapi hakikatnya apa? Sing dadi masalah real sing dadi Nabi itu masalah informasi. Ya ini rumah nanti masalah apa? Informasi. Orang munafik itu tokoh termasuk pemimpin daerah niku jenenge Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul niku ngembangno logika. Logika orang-orang Madinah di
dorong untuk yakin sekali kalau Madinah itu kota mereka, tanah kelahiran mereka. Sementara Nabi dan sahabat muhajirin adalah pendatang. Nah pendatang buat rumah teman-teman itu mesti gusur penduduk apa? Asli. Jadi tidak dengan logika benar dan salah atau umat hormat nabinya, tapi dengan logika Nabi wa ashabu itu pendatang, sahabat ansor penduduk asli. Maka Muhammad nambah fasilitasi terus, sebagai fasilitas terus itu yang lama. Itu yang disebut yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijannal a'adzu minhal azal. Al-azzu itu mereka maknanya penduduk Madinah asli. Al-azal orang yang hina maksudnya Kanjeng Nabi dan sahabat muhajir. Ketika orang-orang kayak Abdul bin Ubay bin Salul dikonfirmasi, ya dikonfirmasi ke tenan lah orang ngomong ngono. Malah komentarnya, "Aman Muhammad wong lugu. Laporan apa ae ditampa, jenenge gua apa?" Kayak kiai-kiai ngoten niku nak wong kira tenang, kiai utang-utang ning omah, informasi apa ae ditampa. Itu jenenge gua apa? Begitu juga mengalami peristiwa perang, terus perang Tabuk. Sama tak juga Gio Mekah. Mekah dengan Madinah itu satu geografis tanpa lewat laut kalau menuju Syam. Syam itu kalau sekarang ikut Syria dengan apa Palestina, termasuk Israel itu kalau dulu jenenge apa Syam. Ini rumah tenan ya. Palestina utawi Israel sing tak mangke Yerusalem itu dulu ikut teritorialnya pasukan Romawi. Jadi sampean salah kalau mengatakan Umar pernah mengalahkan kerajaan Romawi, itu salah. Bukan kerajaan Romawi yang di Italia, maksudnya cengkeraman Romawi yang di kawasan Palestina itu pernah ditaklukkan apa? Umar. Bukan kok pasukannya Umar sampai Romawi yang budi AS Roma gone pemain bal-bal itu. Paham ya? Karena dulu Palestina, Yerusalem ya, itu dulu teritorialnya sudah ikut apa? Roma. Ini ruang tenang. Nabi sebagai nabi ini kurang ada mukjizat, termasuk mukjizat ini muka syafaat, tahu apa yang akan terjadi. Nabi panjenengan, cara kiai kaya ana jaga. Nabi ku pas Khandaq, ini ruang tenang, pas perang apa? Khandaq. Nah niku sahabat ini ora kelaparan. Mergo ngeduk parit niku berhari-hari. Wes kelaparan ngeduk napa? Suatu saat dalam proses ngeduk parit itu napa palune Kanjeng Nabi, napa cara mriki napa godham napa palune napa martir napa wis pokoke palu niku pas dipukul Kanjeng Nabi iku sinare niku tok sak ndikane Nabi. Aku untuk alamat kau pengiran nak somben umatku iso naklono Palestina iso naklono Yerusalem. Wong seputar Nabi sebenarnya banyak orang munafik. Lele-lele saya kame, delok le Muhammad itu pemimpin. Ngeduk parit era kelar, mangan yo ora kelar. Kok iso nandukno kerajaan napa? Romawi. Jadi ilham utawi wahyu nak Nabi badhe saged nundukno pemerintahan Romawi teng Palestina itu justru pas kere-kerene pas perang apa? Kon. Akhirnya munafik malah bujino, delok Nabi tambah hari tambah ketok ora waras. Tambah hari tambah mempertegas keedanane. Mulane wa yaquluna wa apa? Majnun. Muhammad ku napa? Edan. Kere kepengin dadi napa? Penguasa. Lah sampai dikalahno pemerintahan terkuat saat itu. Gini pemerintahan apa? Bareng tiang-tiang meragukan alamat Nabi terus wonten ayat kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Bon tiang Islam percaya malih. Pokoknya dawuh Nabi masuk akal ora mesti bener wong Islam percaya. Orang Islam percaya malah Nabi ku ya. Ketemu Sayyidina Umar, ya Umar, kowe gelem sampeyan nak tak nggoni mahkotane raja napa? Roma. Sayyidina Umar yang menengah. Suatu saat malah Nabi diguyonan. Ya nak kira gelem dadi go Suraka. Sinten? Suraka itu sahabat biasa yang masuk Islam riyen sing nate nglarani Nabi terus ketemu bumi iki kan. Walhasil awal zaman
Nabi wonten informasi bahwa kerajaannya Nabi dipandang kerajaan oleh Heraklius. Nah, teng kitab-kitab jenenge Heraklius. Heraklius niku komandan Romawi yang ada di Palestina. Ana informasi nak Nabi badhe diserang. Lah Tabuk itu satu wilayah antarane Palestina kalian Mesir. Akhirnya Nabi mewajibkan semua sahabat mapak pasukan Romawi tentang Tabuk. Ini disebut perang apa? Walhasil akhirnya perang berkecamuk, gak menang gak kalah balik. Bon peristiwa walhasil walawal zaman Nabi akhirnya wafat. Tampuk pimpinan dipimpin Abu Bakar. Pas era Umar, Palestina dikuasai Islam. Sehingga Yerusalem yang dulu Kristen sekarang menjadi bagian dari negara Islam. Lah rekonsiliasi khas zimmi itu peletak dasarnya Umar. Umar bae kotoke ngonullah. Ketika kon menurunkan salib boten turun. Kon salat ning gereja sing ditaklono boten turun. Gawe masjid ning pinggire salib. Sing sakniki dikenal masjid napa? Masjid Umar. Masjid apa? Umar. Masjid Aqsa dibiarkan begitu. Ini bersamaan dengan sejarah. Walhasil pemerintahan Palestina sekarang di bawah pemerintahan sinten Umar. Satu Umar onon pemerintahannya Utsman Ali Uswal hasil walawali zaman untuk pemerintahannya Marwan bin Hakam. Marwan bin Hakam mimpin Palestina tidak sependapat dengan penguasa Mekah. Di rumahnya. Mulane tukaran penting, zaman roh penting. Akhirnya Khalifah Marwan di kebijakan Masjid Aqsa kudu didesain megah. Mergo disebut Zion, cara bahasa Palestina disebut Zion. Di mergo ning kono ana sakra watu sing diyakini dienggo mirate napa? Dene pesen arsitektur, pesen desainer sing desaine Masjid Aqsa kan mirip Ka'bah. Yo dikai sakra ben posisine kaya Ka'bah, yo dikai desain putaran. Supaya wong Islam ora terkonsentrasi kepengin tawaf ning Mekah, tapi cukup terbukti masjid napa? Aqsa bakal usule konflik. Bon, akhirnya salah paham berkecamuk. Mergo ora setuju wonten sing boten napa. Tapi sing ae gede gara-gara Khalifah Marwan duwe utak ngono iku. Masjid Aqsa dibangun Mekah. Mergo zaman Umar bae menanglah ora sempat menyentuh masjid napa? Akhirnya Mekah gadah Ka'bah, Masjid Aqsa gadah Sokro. Sokro itu nak kiai mana nih watu pokoknya Sokro sing diyakini malah datang mujid-mujid wonten gambar nopo Sokro itu sing diyakini nopo semacam bongkahan batu sing diyakini didamel mek roje sinten kadina. Karena Palestina mulai dulu ikut wilayah Romawi, Pangeran Philip Prancis dan semua pangeran raja-raja di Eropa gak terima. Piye supaya caranya direbut kembali, yaitu terus terjadi perang salib. Itu ribuan orang Eropa berziarah ke Palestina mau demi merebut ulang Palestina. Maka versi Kristen pun Yesus Kristus ya seputar kono. Versi Yahudi Nabi Musa ya seputar kono. Wah, hasil terus perang wonten perang salib. Wong Islam kalah. Soal awal zaman ada Salahuddin Al-Ayyubi menang-menang, tersalib kedua kalah nopo menang. Terus sampai samangke jadi kota sengketa. Cara wong Islam Nabi Muhammad jare tau mikraj di mriku. Cara wong Yahudi Nabi Musa klunak-klunuk kluyar-kluyur di teng mriku. Cara wong Kristen Nabi Isa kluyar-kluyur di teng mriku. Paham ya? Akhirnya jadi kota sengketa sampai sekarang. Kenapa kota sengketa itu tidak terjadi di Ka'bah? Betul Ka'bah itu. Mergo ana sejarah Yesus dolan ning Ka'bah. Yo ora ana sejarah Nabi Musa tok napa Ka'bah. Ini penting. Mulane ketika Ka'bah dianggap tempat suci, ku Yahudi protes. Asal usule piye kok Ka'bah dadi tempat suci? Wong ning ngono ora ana cerita Musa, ora ana cerita Isa. Akhirnya tetap keterangan iku Ka'bah didirikan Ibrahim. Ini ku inna awala baiti wudi alina salladina apa bibakatam baraka wa hudal lil fihi ayatum bayyinatum maqamun apa Ibrahim. Ini bersamaan Nabi Ibrahim sendiri itu orang Palestina. Orang apa? Palestina.
Beliau generasi yang jauh sebelum Musa dan Isa, bisa mengerti? Ya, Ibrahim itu nabi yang periodenya sebelum Musa dan apa? Gara-gara wahyu ke pangeran, Ibrahim kan metu kong Palestina, kan menuju Mekah. Kini akhirnya bojo sing setunggal ditinggal teng Palestina, Siti Sarah. Lalu ngomong Kristen ini Sarah nih. Iku paham ya, mergo bojone Ibrahim Siti tinggal teng Palestina napa? Sarah. Sing digawa ning Mekah Siti napa? Hajar. Siti Hajar nglahirno Nabi Ismail, sing ambek Sarah nglahirno Nabi Yakub. Anak turune Yakub dia anak Ishak, anak turune dadi Yahudi. Ya Ibrahim gak ada anak Ishak, Ishak gak ada anak apa? Yakub. Malahnya Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nglahirno kelompok Yahudi, golongan Binyamin, Yusuf, Yahuda. Paham ini, sampeyan ben ngertos sejarah. Nabi Ibrahim teng Mekah nglahirno Nabi sinten? Ismail. Niki ruwono. Karena Mekah itu kota yang tandus dan tidak berpenduduk, ruwono iki. Tandus dan tidak napa? Berpenduduk. Niku ketika Nabi Ibrahim ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzari inda baitikal muharram. Walhasil karena Mekah ini terpencil, setiap orang Mekah maka diyakini turunan Ibrahim. Senajan toh bimbine gak jelas, tapi asal Mekah asli mesti diyakini turunan Ibrahim. Ini ruangan. Sebab itu kasus yang berjanji orang yang pakar ilmu nasab. Niku ngendikane, nasabnya Nabi kan hanya ditemukan sampai adenan, sampai mbah dan enak. Ya, misalnya Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib bin Abdi Manaf bin Qusay bin Lu'ay bin Walid bin Zuhair bin Kinana sewalhasil nanti Abdi Manaf nerangno sampean kang ilang so rapalan ora repot. Nek pancen wong zaman akhir nanti ilang rapalan ora duwe sodo wis payah. Nah tapi Nabi ini ora nang mboten apa. Jarene berjanji wa adna bila raibin intadawil ulumin nasabiyah ila dhabihi Ismail nisbatuhu. Karena Sayyid Adnan itu Arab asli, Mekah asli, maka secara teori nasab pasti anak turun Ibrahim. Mergo Mekah ra tau ana benda. Niki lho ana. Wa adnan bila raibin inda dawil ulumin nasabiyah ila dhabihi apa? Ismail. Tapi yang jadi masalah, kemudian tahu si Abdi Manaf bin Sopo, tu Ibrahim bin, itu gak jelas. Malah jari ini berjanji, waroh uhu ilal khalili Ibrahim amsaka andu syari'u wa soal persis bin Sopo itu rada dibahas. Lalu kulon gak ada pengalaman. Kulon itu teng daerah kulon wonten kiai sing duwe nasab dekne tok nabi nganti tok nabi Adam. Paham? Mau bukunya tak muncul tak menten, mau nasab nganti tok nabi napa? Iki kula cerita, wong sing Nabi Muhammad populer ngoten mawon ora iso ngurutno mulai Sayyid Adnan untuk Nabi Ibrahim. Padahal wong populer ora iso ngurutno. Kok jenengan saged? Tapi boten agar tiyang, boten agar kiai gadah nasab untuk Nabi. Mergo boten agar kiai nek karo jenengan. Umume kiai boten senekat jenengan. Dene ku bangga mergo duwe tulisan nasab kok Nabi Adam. Orang ngerti ya itu duwe tulisan nasab kok Nabi Adam. Jawab kula nek nak mergo orang ngerti ya ngawur kok jenengan. Nekat kaya napa? Yo jenenge kabeh. Padahal jelas-jelas sekali berimam berjanji menghentikan wa adna bila raibin inda dabil ulumin ila dabi Ismail tapi warafuhu ilal khalil Ibrahim amsaka abu syari'u wah, ini rumah. Sehingga hanya diyakini Nabi Muhammad min dzurriyyati Ibrahim. Ini rumah tenan. Karena Nabi Muhammad juga diyakini dzurriyyatu Ibrahim, wajar kalau beliau pernah diwajibkan berkiblat ke Baitul Maqdis. Karena Baitul Maqdis itu ya kiblatnya misanan mindoane. Jadi Nabi Muhammad tidak dulure wong Israel. Mergo Israel turunan Ibrahim saking Sarah niku. Paham ya? Nabi Muhammad turunan Ibrahim saking Hajar. Mulane kanjeng Nabi nak darani wong Israel iku nggih keluarga Bani Ahmad. Jadi kanjeng Nabi ambek wong Israel nggih misanan mindur
Minduan jeniku wong Israel miwalad Ibrahim sangka ibu napa Sarah, Nabi Muhammad miwalad Ibrahim sang ibu napa Hajar, sang ibu napa Hajar. Ben sampeyan paham. Sebab niku Quran nak bakat Nabi Muhammad mesti termasuk bakat wong Israel. Kados dene surat Maryam, ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adama wa mimman hamalna wa ma'al wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israil. Nggih, mboten wa Ismail wa Israil. Mergo turunane Ibrahim nglahirno bangsa napa? Israil. Ini ku Ibrahim dia anak Nabi Ishak dia anak Nabi Yakub. Nabi Yakub dia anak golongane Yahuda sak teruse. Terus termasuk Yusuf bin Bunyamin beda ibu, nggih. Yusuf bin Bunyamin beda napa? Ibu. Ben sampean ngerti sejarah. Sebab niku agama samawi oleh pakar-pakar sedunia diyakini hanya 3. Gini ku Yahudi paling tua, terus Kristen, terus Islam. Mergo niki agamane misanan mendoan, paham ya? Agamane misanan kalian apa? Sebab itu, mulane kula bolak-balik matur, mbok PBB entek uteke, nak Palestina mbek Yerusalem. Niku ora iso dipisah. Perasaan wong Islam di Yerusalem ya kota suci, perasaan wong Yahudi nggih ngoten, wong Kristen nggih. Karena secara hubungan emosional itu sama. Perasaan wong Mekah karena turunane Nabi Ibrahim, kalian perasaan wong Palestina itu sama. Mergo padha-padha anak turun Nabi napa? Ibrahim. Mulane Nabi Ibrahim nabi yang dipuja semua agama. Wong Kristen yo hormat, wong Islam yo hormat, wong Yahudi yo napa? Hormat. Wong Kristen iki bagus jeneng Ibrahim. Jeneng Kristen iki biasa Abraham iki biasa. Jeneng Islam Ibrahim ya Ibrahim ya pirang. Dan Ibrahim jeneng pasaran, wong Kristen yo seneng. Paham? Buddha itu ya sama. Mereka juga pakai nama yang dengan kosakata Ibrahim, Brahman, Brahmana, Ibrahim itu sama. Paham ya? Itu yang disebut di Quran waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Jadi Nabi Ibrahim nabi sing dipuja semua apa? Semua. Ini rumah. Sebab itu ketika sekarang di era modern, ketika orang memperebutkan Yerusalem, dari Yasir Arafat, nggak ada gunanya punya Palestina tanpa Yerusalem jadi ibu kota. Dari Israel sing ngoten. Mbok wilayah Palestina dipek Palestina lah, yang penting Yerusalem wae napa? Israel. Mergo di Yerusalem ini yang diyakini 3 nabi besar pernah punya sejarah besar. Ini ku diyakini Nabi Musa ku ya kluyure keteng mriku, sing saiki dikenal tembok ratapan. Nah ana wong duwe kaset nyurati Nabi sinten? Musa tembok ratapan. Wong Islam duwe Jabal Rahmah ngorek-ngorek napa tugu. Jadi wong Yahudi duwe tembok ratapan sampe nulisi surat ning pangeran. Wong Islam duwe Jabal apa? Rahmah. Wong Kristen duwe ayat suci ning Bethlehem, wong Islam duwe Zam. Wong Buddha duwe ning Pura Bali. Tongkat ke padha, kiai khotik nganggo tongkat, pau juara nganggo napa? Tongkat. Coba ki ngoten kiai coba, pau juara di napa? Coba. Kabeh sepakat kesunatan iku teh ora ana pau juara nganggo coba iki ora. Mulane kiai nglotot, ireng lapis. Tapi nak ireng paling banter mirip preman. Preman iki Islam, putih malah mirip pau juara. Lalu ini tunjukno karena tiga agama ini pernah sama. Tekan khutbah sunatane yang gue terken, wong Islam gue terkenan. Kau juga nak khutbah ngene apa? Lah ceritane Nabi Musa kok mukjizatnya nggih rupa napa? Makanya sejarah itu berulang itu begitu terus. Mboten saged dipungkiri. Dalam bahasa Indonesia saya tongkat komando. Yo nganggo tekan. Ya cuma muni tekan sawane wong tuwek di celana tongkat napa? Komando. Tongkat komando diterjemah Jawa ora tekan wonten mawon. Paham ya? Ben sampean ngerti, kenapa serumit ini merumuskan agama, kenapa serumit ini? Karena sudah tua. Wes tua salusune ya ruh. Lah kok rumit kenapa itu tadi? Nabi Ibrahim ya, Mbak niku gadah zuriyah teng Mekah. Terus punya tradisi yang beda dengan zuriyahnya yang di Palestina. Jadi ku zuriyah teng Palestina generasi keempat sudah hilang. Ini ku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lotok Yahuda.
Sing kepen mateni Nabi Yusuf. Sami Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Karena Yusuf wong saleh digelari Al-Karim, Ibnu Karim. Sing digus-gus niku Al-Karim, Ibnu Karim napa? Ibnu Karim. Mergo Yusuf Nabiullah bin Yakub Nabiullah bin Ishak Nabiullah bin Ibrahim. Nabi. Lah atau Azar bar mergo Ibrahim bin apa? Azar. Mane kabeh-kabeh mangkel, nah kabeh didokno Sidina Ali, mergo Ali terus bin Abi Thalib bar, dadi apa? Ana kira kabeh-kabeh ku mesti misale saking Said Ja'far bin Said Bakir bin Said Zainal Abidin bin Said Husain, paham nggih? Bin Ali wa ni Fatimah Zahra binti napa? Kon ati terusno Ali ya bar satu napa? Itu kali kaya kiai Jawa, bapaknya jadi nyarang, baik, wis mbok Karmen, mbok Karlan sing rasa. Wong generasi mondok itu bapaknya, utawa dekne, jadi dekne nyai rawani nyebutno bapaknya, wong bapaknya itu jenenge napa? Jenenge napa? Jawa. Ane kanca kula sing alim-alim, wah kula nyai itu seneng toreko. Toreko tak wiridan gak bakal syukur. Paling susah nak bakas bab aurat lagi. Bapakku cek kan sekal. Jadi nyai mila torekoan, kok gak bakas hukume aurat. Kiai wani bakas hukume aurat tak sing anak kiai, mergo bapake sarungan. Sing anak kiai bapake jeneng apa? Karo ande ora sampe bakas aurat. Paham ya, sampean. Sebab niku lho balik malih. Kanjeng Nabi zaman jadi Nabi, niku ora iso gak gawe guyonan tentang Palestina. Termasuk cita-cita besar beliau merebut Palestina lagi supaya tidak jadi basis Kristen. Dan itu diamanatkan kepada Sayyidina Umar. Akhirnya Umar sukses, itu Palestina dikuasai jadi Islam. Nganti era Khalifah Marwan bin Abdul Aziz. Sampai tahu kalah menang peristiwa salib, terus direbutnya sama Salahuddin Al-Ayyubi, terus ngantar sama ke sengketa lewat hukum-hukum modern. Ini ketika dikuasai Inggris, terus dibagi-bagi di wono Israel, ono Palestina. Sama ke yang campur tangan PBB. Tapi sebetulnya yang dimasalahkan bukan Gaza ya, Yerusalemnya itu, sengono tembok ratapan ada sok. Lah kan tahu dicolong dari sampean berikut. Ben sampean ngertos ya. Nak cara teori Quran, sokro itu mestinya dia tahu hilang, dia tahu rusak. Mergo tengene Quran jelas ya, terus wa qadaina ila bani Israila fil kitab la tufsiduna fil ardi marrataini wa la ta'luna ulwan katsira. Fa idza jaa wa'du ulama ba'atsna 'alaikum ibadal lana li ba'sin sadidin fajatu khilalan ya wa kana wa'dam ma. Ketika Bani Israel zalim karena membunuh Nabi Yahya dan Zakaria, itu Bani Israel pernah dihancurkan oleh Allah. Gini ku lewat penguasa sing luwih bengis luwih zalim. Ini orang kitab-kitab disebut Bukta Nasr. Nah ini ejaan Latin nama Hebuket Nezer. Biasanya kalau ejaan Latin ditulis nama Hebuket Nezer. Nah ini kitab ditulis nama Bukta Nasr. Niku masjidnya dilulu lantakan, termasuk mestinya sokro. Mulanya juga di Quran. Faidah jaa wa'dul akhirat itu kan terusannya wali tabbiru ma'alau tadbiro kama dakuluhu awwala marruti wali tabbiru ma'alau tadbiro. Jadi Masjid Aqsa tahu hancur luluh lantak neng era Bukta Nasr bukan. Sebab itu ada ulama yang menyaksikan kenapa sokron itu masih, karena harusnya pernah hancur zaman jadi apa? Lalu lebih nanti ditakoi pakar-pakar sejarah Gus sokron itu ijat tahu kan, tapi ada takut, aku tahu hancur. Ya menapa hancur dicolong terus baru itu dibalik. Kasusnya hajar itu nanti hilang. Menurut ngalih-ngalih cuma tuh kita kakian, hajar nanti hilang. Gara-gara ini ada dikuasai hajat itu mau nggak dikuasai hikmah. Kalau mau penting gak ikhlas hajat itu dicolong terus dibalik loh, terus dibalik nama alih. Jadi tahu hajat atau tiga loh. Sami sokrom gini apa? Nanti. Jadi cerita ini betul mitos, hajat nanti semua. Yaitu tadi. Karena Ka'bah harusnya simbol agama. Setelah menjadi kerajaan, menjadi simbol atau pusat kekuasaan.
Begitu juga Sokro, harusnya simbol agama. Tapi ketika sebuah kerajaan sudah menjadi simbol kerajaan, akhirnya colong-colongan itu. Kayak sekarang, wong Palestina perang demi Masjid Aqsa, wong Yahudi demi tembok apa? Ratapan, wong Kristen demi Bethlehem, Bethesda dan sebagainya. Pokoknya kawasan itu, paham ya? Sinagoga, Zion, terus nopo kawasan Sulaiman, terus macam-macam itu. Ini kuning sejarah berulang. Dan itu ilayah kiamat kados sing. Karena tidak mungkin masalah agama sengketanya didamaikan oleh PBB, tidak mungkin. Kok perasaan wong Islam Masjid Aqsa nanti tinggalin Nabi Muhammad ketika Mana wong Islam datanya paling minim. Nak cara adu sengketa yang menanggung Yahudi. Mergo Yahudi paling akurat, mergo anak turune Nabi Ibrahim. Paham? Malah nek pakar-pakar Islam sedunia lah nak kono ora ngakoni Yahudi ora iso piye wae sing paling tuwek teng mriku napa bangsa napa. Cuma masalahnya ketika tahun 66 itu kan campur tangan Inggris. Boten asli perkara kebedaannya napa Yahudi. Ini rumah tenang. Mulane teng Quran itu ada bahasa Yahudi, ada bahasa Auladi Yakub nih eling-eling. Kalau Yahudi itu pasti buruk. Tapi kalau Auladi Yakub kadang baik, termasuk kasus Abdullah bin Ubay, Abdullah bin Ubay. Niku Yahudi tapi baik, karena dia min Auladi napa? Yakub. Ini rumah tenang sampai ngerti. Ben sampai ngerti kenapa Palestina seruwet itu. Mergo perasaane wong Yahudi akrab dengan tembok ratapan ketinggalan Nabi Ibrahim. Perasaane wong Islam dia akrab karena ada masjid. Dan sampai takut, kenapa Nabi Muhammad harus mi'raj lewat Masjid Aqsa? Karena Ka'bah itu hanya mewakili bangunan Ibrahim sing ning Mekah. Berarti Nabi urung menginjakkan tanah leluhure Nabi Ibrahim tentang Masjid Aqsa. Maka sempurnalah sausé Nabi ke Mekah ya bangunane baik. Saniki mi'raj teng bangunane baik juga teng Masjid Aqsa. Kemarin mergo Aqsa ya bangunane Nabi Ibrahim. Ka'bah bangunan apa? Ibrahim. Makanya dalam kitab-kitab menyebut Ibrahim Abul Ambiya, bapak dari semua nabi. Iku ana sing mintori ki Sarah nglahirno Ishak Yakub, ana mintori ki Hajar nglahirno Nabi Muhammad. Nabi Ismail terus ngantos iki Nabi sinten? Muhammad. Ben sampean dong, kenapa ruwet itu? Hubungannya Mekah kalian Masjid napa? Lah wong munafik ra paham, ketika Nabi kepengen naklono Palestina wong munafik napa? Kafir. Mergo munafik motor duwiten. Pokoke rakyat Palestina itu di bawah Imperium Romawi juga. Saiki Muhammad kene wong kene kok ngalahno wong sugih. Dia tidak pernah punya bertautan sejarah nak hubungannya Nabi Muhammad sampai Palestina itu sangat dekat. Mergo podo-podo tanah leluhur. Ini rumah tenang. Mana kok sampean be aku bareng yo kangen Mekah, kangen Palestina yo kangen. Mungkin itu tunggu lama tuh kok kangen bareng. Padahal ora ana asal usule gitu. Mau mergo diwajibno haji yo kita napa? Haji. Untung kan Nabi le wajibno sederhana, manisa to ilahi napa? Ya ora kuat ya ora kuat itu paksa. Aja utang-utang proposal ke wajib ngenteni dadi tim sukses ngene apa? Kasih wajib manis satu air ini napa? Kuasa maknanya ya kuasa secara baik-baik. Orang secara manuver. Nah, secara manuver ora kuasa. Kasih lewat jalan yang berliku. Jadi tim sukses proposalnya napa? Haji. Ya tak kayak kabeh. Ono terus didongakno, mungkin ya didongakno terus dipakete umroh. Order didongakno apa? Nek sakit malaikat. Musuhe iku ya munggahno kiai. Kowe ya munggahno apa? Kiai. Ning tempat mustajab padha dongan, ya Allah menangno hati, tok muni menangno. Untung ana calon ketiga dari pangeran wae kiai kan orang ramai kabeh iki. Orang ramai napa? Paham, sampai paham. Wong munafik, wong ora paham sejarah. Jika Nabi ketika kepengen menguasai Palestina, itu sudah protes. Padahal secara sejarah
Palestina jadi Kristen itu janggal. Mergo harusnya Palestina juga Hanifah Muslimah. Mergo Palestina ya Ibrahim ngelahirno Ishak, ngelahirno napa? Yakub. Yakub ngelahirno Yahuda dan sebagainya. Terus sampai sama ini jadi bangsa napa? Bangsa Israel. Karena Israel sudah di luar tengah dengan turunan Nabi. Wis cerdas menyang turunane napa? Sama nak cerita nih, kajian Nabi itu dari Nabi, yo baru kayak Yahudi. Pinter Yahudi. Gue banyak pinter kan. Kalau lu mau coba beberapa hadis, nggak Nabi nanti ke anak lu itu jawab. Ya Muhammad, aku takut 5 hal. Sing roh itu ya arah Nabi atau wong siji loro termasuk aku. Terus orang itu udah protes. Ini itu Medina. Ya Rasulullah, orang Yahudi itu mau saya bunuh karena manggil engkau tidak sopan. Ini ya Muhammad. Jatuh Yahudi, intama nusami bismihi alladzi sammahu bihi abuhu. Lah aku nyaluk jeneng dijinak bapak ae. Maksudnya aku nyaluk Muhammad ngambil jeneng dijinakno napa? Bapak. Takon Muhammad bapak dijinakno dhek sapa? Dari kan Nabi gak tulis ben takok. Akhirnya takut, termasuk di takut Nabi ya Muhammad, ini ada 5 rahasia Tuhan sing roh Nabi, aurojulun, terus takut ilmu langit, termasuk kita kok nak wong di swarga pertama sing dipangan opo, terus pintu Baitul Aqsa, dari gue tahu merah, itu piro sebelah, semua aneh-aneh, takut aneh apa? Nabi akhirnya lewat Jibril sakit jawab. Lah wong Islam mati baru kayak wong Yahudi. Dulu itu ada Zulkarnain. Nah, orang Mesir darami Alexander the Great, raja besar. Itu orang Islam tidak tahu paham. Tapi Yahudi paham. Mulai wayat aluna kang Zulkarnain kabeh tafsir domire yas aluna teng Yahudi nang Islam. Wong Yahudi. Mas penak Nabi tenang, mesti roh ceritane Zulkarnain. Nabi sempat pede. Ya muni roh. Karena kalau cerita apa lagi tahu Nabi wong umi. Akhirnya Nabi ngendikan, ya bisa tak ceritanya. Lalu muni insya Allah, semua itu Jibril orang teko. Selama ini agar muni saya tahu Jibril nama. Wah, mana nak mau begini teko mana? Berarti ini mana? Gue bisa. Hari ketiga orang bisa mana? Akhirnya orang wahyu pertama orang cerita Al-Qur'an tapi ngamuk. Jadi kubala takulan alisein ini faring dari gabutan ilan apa? Akhirnya Nabi muni, ya besok tak ceritani insya Allah. Akhirnya begini diceritani Jibril. Terus sampai wa yasaluna kan bil qarnal tu sa'atu alaikum yunus zikra inna makanna lahu fil ardi wa atayna min kulli shay'in apa? Dzil qarnain. Begitu juga menyangkut roh wa yasaluna kan apa? Anu. Iku yang Yahudi domire apa? Ya. Sehingga karena interaksi kajian Nabi wong Yahudi ku panjang, wong Islam jadi maju. Mergo sesuatu sing ilmiah dibongkar oleh zaman era ya. Mulai sama itu kaget. Nah saya ini wong Islam amen urusan wong Yahudi itu kaget. Di ya urusan jadi rasa kaget. Diterus nawa yang di urusan, jadi terus nawa urusan. Kamu belum kita tafsir agar wayat alunaka domine gitu. Ya. Paham ya? Buat Nasrani mulai dia dapat cinta. Paham ya? Ini pengerti tak? Nah, orang munafik karena ngerti kekuatan Nasrani Romawi ikut yang Nasrani. Jadi orang munafik lebih mihak orang Yahudi di bawah apa? Nasrani. Ini disebut naksa antusibana apa? Dairah. Karena takut walawal zaman Muhammad posisi keyok. Dia tidak bergabung pasukan Romawi. Pasukan Romawi sudah mencengkeram di wilayah Palestina. Lah Palestina ini sing Nabi wasiat ning Umar supaya ditaklukno. Terus era Umar benar-benar sukses Palestina jadi negara Islam. Terus ngalirno nganti saniki. Jadi Arab Palestina itu jadi Islam standar. Jadi Arafat, jadi napa terus Islam. Niku baru kae penaklukan era Sayyidina Umar. Terus ketika Pangeran Philip 1-2 era Salahuddin Al-Ayyubi orang Eropa banyak yang ke Palestina. Gini ku naklukno Salahuddin Al-Ayyubi. Akhirnya mulai dulu Palestina jadi kota internasional dekat sekali dengan Eropa.
Malah nganti saiki anggar konflik Palestina mesti nglibatno napa Eropa. Wis kunane kuno, napa kunane kuno. Bener, paham, kula terusaken. Fatam fa al-munafiquna wal munafiqat. Al-munafiquna te pira-pira munafik lanang wal munafiqat lan pira-pira munafik wedok rubah. Utawi sebagian munafikun nyumbak den saing sebagian mutasyabihuna itu serupa kabeh siji ing dalam masalah tatanan agama. Ka'ab adisya kaya bagiane pira-pira perkara awasi ingkang siji. Ya muruna padha nganjurna sapa munafikin bil mungkari lan kemungkaran, ayil kufri tegese kekafiran wal ma'asi lan kemaksiatan. Wa lan padha nyegah sapa munafikun anil ma'ruf sanging barang sing apik, ayil iman tegese iman wa ta'at lan ta'at. Wa biduna lan padha nggegem sapa munafikun aidhum ing pira-pira tangan-tangane munafikun. Alil infak sanging nglakoni infak ta'at ing dalam ta'at. Nasu padha lali sapa munafikun Allah ing Allah. Etaro putus sepodo ninggal sapa munafikun to atau ing taat ing Allah fanasiakum. Mongko ngalekno sapa Allah ing munafikin. Taro kagum tegese ninggal sapa Allah ing munafikin min lutfihi saking kealusane Allah. Innal munafiqina satena munafik hum munafikun al-fasiquna sing fasikat. Wa ada ngancam sapa Allah al-munafiqin wal munafiqat wal kufar diancam naro jahanam ing dilebokno neraka jahanam khalidina fiha. Ya ten neraka jahanam khasbuhum dadi piwalesi munafikin. Atau kecukupane munafikin apane jajaan piwalesi wa ikoban siksane. Wala anahum wala lanatihum ing munafikin sapa apa. Ab'adahum tekse ngedono sapa wa ing munafikin an rahmati sang rahmati Allah. Walahum lan tetep kedhi munafikin azabun disiksa muqimun kang abadi. Daimun tekse kang abadi antum ya sira kabeh ayyuhal munafiqun. Antum te sira kabeh ayyuhal munafiqun kalladina wong akeh mingkop jikum kanu ana sapa alladina iku asadal kuat mingkum sang sira kabeh apane kekuatan. Wa saran wa akeh apane amalan dunyane wa olad dan anak. Fatam tau mongko gawe seneng-seneng sapa alladina tamat tau dukholaki enasibi bagiane alladina nadunya. Fatam tak mongko gawe seneng-seneng sira kabeh ayyuhal munafiqun dukholaki kum kan bagian sira kabeh. Kamat tamta kaya oleh gawe seneng sapa alladina mingkop dukholaki. Lan bagiane alladzina wa kuntum lan suruh sira kabeh utawa berkecimpung sira kabeh fil batin ing dalam barang batin wa ta'lilan nyatat Nabi ing dalam kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dika dene perkara kudu kang padha suruh sapa ngakeh kakhodhi kaya surupe wong akeh utawa napa tumibane wong akeh ulai kate mungkon-mungkon kabeh habitat iku dadi kalebu apa amal wong akeh dunya ing dunya wal akhirat lan akhirat. Wa ulai ka mengkono-mengkono kabeh gum ya ulai ka iku al-khosiruna iku wong sing tuna kabeh. Alam nek imono ora teko ing ngake pona uladina critane wong akeh min koblih kaum minu rupane kaum nuh wa adilan kaum isud wa samuda kaum saleh wa kaum Ibrahim lan kaum Nabi Ibrahim wa ashabi madyan lan penduduk madyan kaum Syuaib wal mutafikat lan kaum Sodom kaum Qura kaum Lut ahliya tegese ahli mutafikat. Atat teko ing wong akeh sapa rusul mutusane wong akeh bil bayinat lan pira-pira bukti ai bil mukjizat. Fakat dhewe mongko ngorono sapa ngakeh ing ambiya fa uhliku mongko den rusak sapa ngakeh. Fama kana mongko ora ana sapa awal ya dimagum suwe dalim sapa wong akeh di ayu ati baru. Gambaran kang nyipta sapa wae wong akeh diwiri dan lan tanpa dosa. Walakin kanu tapine ana sapa ngakeh anu sing dhewe ngakeh ya dimuna ing ane sapa ngakeh istika bidam dilawan nglakoni dosa. Wal mukminuna te pira-pira mukmin wal mukminat ku bagi umdes bagian mukminun ku auliya uga dadi bagian kekasih sing liya. Ya muruna padha perintah sapa mukminun bil ma'ruf lan barang sing apik lan ora lan nyegah sapa mukminun anil mungkar sanging barang mungkar. Terus wa yuqimuna sholatan yang nglakoni salat wa yuquna zakat. Soe salat zakat wa yuquna wa rasul. Ulai kate mungkon-mungkon kabeh saya wa hamdumullah. Bakal melatih ing ulai ka sapa Allah nawa satun Allah azizun sing agung. Lai jizu ora ngapeso ing Allah kok ana perkara anti jadi wadi saking nglestarekno janjine Allah wa wa'idi hilang ancamane Allah hati untuk sing bijak layak orang letakno sapa wasian ing perkara ila fi mahallihi kecuali ing dalam panggonane sak wa ada janjeni sapa Allah al mukminina ing pira-pira mukmin wal mukminat jannat ing pira-pira swarga tajri ingkang lumaku min tahtiha lan pira-pira sungai khalidina halil langgeng kabeh ing dalam jannah wa masakinalan pira-pira tempat thayyibatan ingkang suci fi jannati adn ing dalem swarga adn iko maten dikese swarga sing tinggi mungkin waridwanum minallahi akbar
waridwanun utawi keridonan minawa sing Allah iku akbar iku luwih penting luwih gedhe agama tegese luwih gedhe mindalika timbang kono-kono kabeh kuliah kabeh dari kau temu kono kabeh wa yadaliku al fauzu iku al azimu ingkang agung ya ayuhan nabi eling-eling nabi jahid merangino sira utawa napa al kufar ngrobro kafir bisa kelawan pedang wal munafikin bil lisan kelan lisan wal hujjah lan hujjah wa ghulut lan gawe keras sikap keras sira alaihi ngatasi munafikin bil intihari kelawan nyentak wal makilan mengutuk jurusan wa mawagum te panggonane munafikin jahanam lan nganti ra oleh maca bismillah perkara wae surat saf niku wae surat taubat itu sama nang arep bakas istighfar wae bakas tukaran wa mawagum napa jahanam wa bisal masih wa bisal lan elek banget apa al-masiru kan bali ayil masjid kan bali ya uten rokok jahanam ya alipuna padha sumpah sapa munafikun ayil munafikun billahi kan Allah maqol ora padha ngucap sapa munafikun ma ing perkara balago kang tumeka apa maka ing sira antum sing munafiki menantap disanging iso walaupun kaluran teman-teman padha ngucap sapa munafikun kalimat al-kufri ing kalimat kekafiran wa kafarulan padha kafir sapa munafikun bada islamin sause islame munafikin adaru teksinge ana sapa munafikun al-kufra ing kekafiran bada dari Islam sausinge ana Islam. Wa hamulan padha niat sapa munafikin bima lan apa wae lam yanalu kang ora iso mengraih, ora iso mengkowe sapa munafikin. Milal hati sanging mateni binabi lan nabi lailatul aqobati ing bengi aqobah. Inda udhinalikane baline nabi minta buka sanging perantap. Wa hum munafikun bid'ata asar rajulan iku kisaran 11 rolah. Bitcoin itu angka mulai 3 sampai 9 3 sampai 9 Fatul kamu ngomong sopa Amar bin Yasir wujuh rasul yang kira-kira arai kira-kira tunggangan lama gosawus mangsane mengepung sopa munafikun gue yang nabi farad bimong kopodo melalui sopa munafikin wa mana kamulan ora podo nyekso sopa munafikin angkaru illa an adna bimubah. Dan ini cerita munafik. Kecuali karena Allah ngekei sugih, sapa Allah wa rasuluhu min fadli sing anugerah Allah. Bil gona ini klan pira-pira goni Mas. Badha sitati hajatihim sawise bangete butuhe munafikin. Al makna te maknane ngene, lam yanal minhu illa hadza. Lam yanal ora merkole munafikin minhu sange ikilah kebencian apa illa hadza kesuwen subhanallah. Wa la taala ora ana apa hadza mas sing perkara yang kamu kang iso dianggap siksa apa mah. Fa'iyat tuku mengkolamun tobat sopa munafikin anin nifak wa yu'minu lan iman sopa munafikin bika klan siro yaku mengono iman ku khairan wa yapi lagu baju munafikin wa ya tawallalan paring podo mengo sopa munafikin anin iman yu'adid gumuwa mongko bakal nyesok munafikin sopa Allah azaban klan siksa aliman ingkang larano fit dunia ing dalam dunia bilkot liklan mateni wal akhirat dan akhirat binari klan rokok wa malagum fil ardi miwali wal nasir lan ora ana kudu munafikin fil ardi ing dalam bumi min waliyen te kekasih yaqadhum kan juga sapa kekasih gum munafikin wala nasirin ora wong sing nulungi yamna'u kan nek apa nasir gum munafikin ini kula terang setunggal sing masalah niki wa mana kaum eling-eling wa mana kaum illa an abnahu wa rasuluhu minta wong munafik niku wong pinter-pinter dados ngertos nek Nabi Muhammad bener ngertos. Jadi dia rumah tenang ya. Kalau kiai sugih, itu nak sholat ya bener. Nak haji gitu kok. Nak nyate ya bener. Orang sugih artinya duit di, orang duit utang. Saya ini duit toko ya bener. Macam sugih ya kelar duit toko berarti orang duit colokan. Mereka apa? Sugih. Ini rumah tenang. Ketika kajian Nabi sugih, itu cara berpikir orang munafik. Sugih kok gak nyiprat orang Jawa. Sugih kok gak bagi. Mulane wong melarat sing nemen-nemen niku kudu tasawuf. Nek ora tasawuf melarat donya napa? Akhirat. Dong misale kados kula nyontok teng awak kula. Kula misale kancanan mbek Rugen, padha melarate. Padha melarate iki biasa. Kula nak mara terminal Giwangan iku numpak ontel wong melarat. Kula numpak ontel perkara melarat. Perkara napa? Di boten nate dengki mek Rugen. Lah saiki Rugen numpak energi, mergo ditetir suka. Berhubung saiki Rugen juga, nah aku numpak ontel itu dari sebabnya ngeten. Aku kena apa aku numpak ontel? Mari dikonco suka ra numpangi mobil. Sajane aku numpak ontel karena aku melarat. Nyatane zaman dosen melarat ya aku numpak ontel. Numpak ontel lah karena melarat.
Tapi nak saiki rugen numpak mobil dari ku numpak ontel mergo ora ditumpangno. Rugen. Kowe eling-eling sing isi kanca sugih. Kowe nak diminta ngono kaya wong munafik. Saiki aku melarat, duwe pakde melarat. Aku ora kelar mangane perkara melarat. Tapi nak pakde kowe sugih, nak aku drengki. Aku melarat mari ora dikeki dhuwit. Pakde. Lha iku mental munafik. Barang Kanjeng Nabi ning Madinah sugih, wong munafik penduduk asli Madinah. Niku kita melarat itu mergono penjajah, pendatang sing penguasa. Iku tunggale daerah-daerah migrasi. Wong Bali ku ora seneng kerja. Wong Yogyakarta ya ora seneng kerja. Bareng pendatang akeh sing sugih, kita iku melarat mergo pendatange luwih sugih. Padahal tanpa pendatang nak mentale males kerja ya tetep ke. Wong Madura di Bali juga, Wong Medan juga, Wong Bali penggaweane tukang mijet dia mek noto bunga digo sembayang. Pendatang itu tapi juga pendatang mergo kerja keras, melarate penduduk asli mergo males. Lah saiki berhubung ana pendatang di kambing hitam. Wong Yogyakarta ora juga mergo pendatange do nguasa. Paham ya? Padha Nabi Muhammad tinggal ame iki ngoten jare Abdullah bin Ubay bin Salul kowe iku melarat mergo saiki Madinah dikuasai Muhammad wa ashabu. Mari kudu mbok usir Muhammad. Iku sing disebut la'ir roja'na ilal Madinati la yukhrijanna al-a'azzu minhal. Iku hati-hati, iku mental munafik. Lan kula niku paling hati-hati menyangkut ngoten. Saiki sampean ra ngalih. Perkara aku perkara ra sinau. Ya perkara lagi nang. Tapi gak iso sampai nyalahno pendatang ora iso. Kecuali demen bojomu salah. Tapi asal masalah-masalah normal itu mboten salah. Lah wong munafik itu didramatisir, kita iku melarat mergo ana Muhammad saiki nguasai Madinah. Ini rumah tenan iki sejarah. Sekarang kayak Bali, kayak NTT, kayak Irian Jaya. Tanpa pendatang lah ya melarat gitu dengan Irian Jaya NTT. Saiki ana pendatang dari Jawa do sugih mergo kerja keras. Terus provokator itu nih kita melarat mergo ana pendatang. Padahal tanpa ana pendatang ya wis. Padha. Kula niku tanpa rugen sugih wis numpak ontel. Lah saiki rugen numpak Mercy jarene numpak ontel. Perkara ora ditumpangno. Nah, kowe saiki dikonco DPR, padha marate. Padha ora duwe. Bareng kancam dadi DPR jare kowe ora duwe dhuwit, mergo ora dikai kancam sing DPR. Lah iku menarik, mental apa? Iki sing dimaksud Nabi kadal fakru ayakuna kufron. Wis pikir dadi kafir. Paham ya? Wis pikir dadi kafir. Saiki kowe di pacaran gak sido gelem rabi kowe mergo konangan marah. Bareng pacaran dirabi wong, aku rantuk cairku perkarane dirabi wong. Lho sedurunge dirabi wis mau mbek kowe. Paham ya? Mergo konangan asli. Tapi bareng wis dirabi wong jaremu ora payu rabi caiku, mergo dirabi wong. Padahal sedurunge dirabi wis ora gelem. Paham? Iku jenenge wa ma'ana qamu illa an asnahumu wa rasuluhu min wong munafik nganti drengki ngono Nabi Muhammad, ujung-ujunge mergo Nabi Muhammad tuh sugih. Mulane terjadine munafik ku sakwise Fathu Mekah, sakwise Nabi teng Madinah tuh sugih. Ndak ada kemunafikan lahir dalam kemiskinan, mboten ngarep. Kanjeng Nabi ning Mekah ora ono munafik. Zaman Soekarno Bung Hatta berjuang cek kene ora ono munafik. Munafik iki apa padha kirene? Munafik ku mesti sakwise Allah dinabi. Paham ya? Niku pun sunnatullah. Mana kanyaran marah nikmati, mesti penuh kejujuran. Tapi kalau salah siji juga mesti ngelahirno kemunafikan. Ini pun sunnatullah, betul sakit dihindari. Ini jenenge wa mana kamu minhum napa illa an wa mana kamu illa an asnahumu wa rasuluhu napa minhum. Orang sifat kemunafikan lahir kecuali krana kemak. Mulane ngendikane pangeran walau basa taqwa rizqal ibadi la taqau fil ardi. Kalau rezeki itu mulai banyak, mesti ada masalah. Ya masalah itu dimulai dari sentimen masalah. Bisa kanca ngontel bareng, kanca larat bareng saiki numpak Mercy lali wong. Ya numpak Mercy mesti lali.
Misalnya kerja gue numpak ontel itu cuma orang Mercy orang. Lah saya ini misalnya aku misalnya saya punya Mercy, ketemu Mustafa numpak ontel. Misalnya apa? Aku aku ontelnya salah pudin, kita kok aneh kan? Dia tak jauh ontelnya orang mesti donya ini kutok. Lho misalnya si suge hatian, ya kenal aku mau ontel tinggal, ampun niku tok donya kula. Tidak tak ontel ra mungkin, mosok Mercy ditumpakin kok. Mulane ilmu tasawuf penting. Tomak itu pembunuh. Nang kitab hikam ora ono ngenyek sifat liyane tomak. Kowe zaman ngontel ora tomak kan enak. Kowe saiki ngontel ambek drengki malah lara ati. Bu salam-salam di. Lho mungkin kados kula kan iki. Seneng. Wong sering diparani asisten bupati. Kula ngomong ngoten. Aku zaman pun kenal bupati seneng ora karuan. Mergo rumah saku sugih, di 50.000 rumah saku wis sugih. Bareng kenal bupati bagas duit miliaran malah sawangan aku kere. Jadi aku kenal dia rugi. Sampai aku syukur duit 50.000 saiki kemrung. Dia seneng tambah pengaruh aku di rumah. Jadi tangan-tangan rugi, aku kenal bupati itu rugi. Media yang dihadiri bupati seneng jinan malah ngoten. Oh iya nak seneng tapi tangan-tangan rugi. Jadi aku buat teko ora iku hak aku. Tapi kira-kira ora apa. Jelas kira-kira ora apa. Mergo rugi. Mulanya ilmu tasawuf itu penting sekali membunuh tomak. Orang munafik sampai begitu itu karena tomak. Mergo Nabi itu pendatang di Madinah, kemudian bisa memanage sahabat dan menjadi kaya lewat ghanimah, lewat perdagangan dan sebagainya. Wong munafik bulero isu pendatang, busur penduduk. Mulanya ketika ini rumah Nabi sampean pahami. Ketika Nabi wafat, sisa-sisa pengaruh orang munafik masih kuat. Sehingga sahabat Ansor diprovokasi minna amirun wa minkum amir. Ketika Abu Bakar dipimpin, itu dianggap mewakili kategori muhajirin. Nah bagaimana wakil dari sahabat Ansor? Sayyidina Umar juga. Hitung-hitungan muniku mental munafik. Untung sahabat Ansor yang waras-waras orang katut provokasi ini wong nopo. Sekarang kalian lihat kayak Jogja, kayak Bali, kayak Irian Jaya, NTT, itu yang kaya pendatang. Tapi apa betul kalau pendatang itu membunuh penduduk asli? Tidak betul. Sebelum mereka datang itu terbelakang. Orang Irian Jaya misalnya, orang Jogja, orang Rembang, orang mana saja. Orang Rembang itu juga di pendatang. Mau Rembang asli kayak Pulau Tuna, mau di sana dia mesti seneng jagongan, kemal jagongan. Lah anak merantau lagi seneng wong Madura lah ini Madura ya kemal. Lah nek ning kene tenanan apa? Kemarin sunat wong koyo jalan nek seneng Joko wis suka-suka. Itu mriki santai mawon, bukan barang. Mun sunat wong menapa? Malah sampe ora tawur adil auto di tolabil ulana kepen mulya kudu merang. Mangsa iki ngoten. Nek Irak itu dadi ulama ya keliru. Dia itu cerdas mergo bisa Mesir. Ini meniku sunatu. Lho saya Muhammad ati yang Mekah. Niku ngajine nang Pakistan. Saya Muhammad Alawi sonek alim ngaji nang Budi. Kenal ngomong ben dolaran ae disale napa? Kulo tuh gak ada sanad mutlak sangi saya Muhammad itu guru-guru Pakistan. Wong Mekah ya, mbak niku ngaji tarikh itu teng Mesir. Padahal ulama Mesir sing dijekno tarikh Kanjeng Nabi yo golongane lorong Thaif, lorong Safa, Marwah. Kudune Mekah luwih roh wong desane dhewe. Tapi sejarah Mekah belajar itu kok Mesir. Maka Mesir diulang. Nabi kok mae tarik Safa, nak melayu liwat kene, ning lorong kene, bariku delik digosur liwat lereng gunung kene. Yo mantel lagi deh, itu disaku Pak. Lha tapi Mekah belajar ngono kan tadi. Pas orang di podo wong Mesir krungu cerita Cleopatra itu bareng kuliah ning barat. Nah dhekne tau duwe ratu tukang rayu iku roe tau delok film. Nah ana kuliah napa? Lho padahal iku wong Mesir babake dhewe. Dhekne roe cerita tau kuliah ning napa? Niku mun sunatullah orang itu akan tenang-tenang saja nak ning daerah diam. Iku ora Mesir, ora Rembang, ora Jogja, ora Bali mesti ngoten. Wali sarjana Mekah itu untuk S1 Islam ke Mesir. Padahal akhir sarjana Islam dibakas ya tok Mina, Sofa, mestinya luwih roh wong Mekah.
Kok sejarah Islam ya? Nabi Muhammad dilarang ya Jahal lebih baik ini. Paham ya? Meleset Abu Jahal, Abu Lahab, Pak ini deh. Tapi ini bisa ngerti. Sama, dokter-dokter Indonesia kuliah yang lab di Belanda. Jubli doktoralnya nulis tentang Mataram. Jadi Pak nulis tambahnya, cuma malu sekritis, saya ingin lab di Belanda. Tapi tulisannya jubli tentang Mataram. Karena orang ada orang Belanda, takut Sultan Uwis, takut Tonggo, no? Tapi ambil Tonggo itu takut anaknya drengki. Bonus juga aku melarang. Mulanya drengki ya penting. Umur sunai pengiran ngoten. Sama juga disertasi dokter. Awalnya yang Amerika, dibeli ditulis tentang daerah masing-masing. Tapi apa ada di Amerika? Ditulis dibeli tentang Indonesia. Ini masih tua. Orang Mesir orang Cleopatra tak usah negara. Wong Mekah bisa sarjana tak usah kuliah di Mesir. Pasal yang dibakat cuma Mekah. Lalu wong munafik kejiwaan manusia yang begitu itu dimanfaatkan untuk musuhi Kanjeng Nabi dan sahabat Muhammad. Mulane Allah nak ngawang sahabat Ansor entek ngamen. Wong kok menanggalkan asobia tradisi leluhur demi kebenaran bela Kanjeng Nabi lan sahabat Muhammad. Mulane Kanjeng Allah nak muji Ansor entek ngamen. Sampai supaya keretakan ini tidak mungkin terjadi, ditetapkan hak waris. Ini rumah tenang sampai teringat di asal usul. Ben rong-rongan orang munafik itu tidak kuat. Kanjeng Nabi aku benal muhajirin wal ansor. Jadi kasus misalnya Ruhin, sahabat muhajirin, Mustafa sahabat ansor. Itu dianggap dulur kandung dan saling mewaris. Jadi di awal Islam sahabat ansor dan muhajirin saling mewaris. Supaya apa? Persaudaranya mantap. Dengan mantap ini ora iso dirongrong nganggo teori-teori sing asobiah iku pendatang iki penduduk asli sing disebut wal mukminuna wal mukminatu ba'dhum awliyaun apa. Sampai ning akhir Islam lagi dinasah wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillah minal mukminina wal muhajirin. Jadi nanti bertahun-tahun hubungan sahabat Ansor dan Muhajirin sampai urusan bab warisan. Jadi Ruhin nak mati diwaris Mustafa, Mustafa nak mati diwaris Ruhin. Hartanya. Dengan demikian orang munafik gak duwe ruang merokok. Sampai. Betul dulur sepudi sejarah itu lucu. Wong Arab ku nak, wong Arab ngoten makanane wedhus. Pertama ning gone hijau. Itu pertama pikirannya di rabi wong Arab. Mulai agar sejarah sare wong hijau kan. Itu bojo piro telu dipegat kita dikekno. Mandel wong Arab wong Jawa iku kuat marang orang tahun Arabi iku kuat. Wong Arab boten saged. Mulane cerita hijau ya wong Arab hijau nang ndi? Medina. Si sahabat Ansor sing dibojo telu dipegat kita dikek. Tekan sini sing bancang mboten ngurus. Tapi sejarah mesti ngoten. Donyane ya dikekno sebagian bojone ya napa? Dikek. Terus sampean ora kepikiran. Bojo sitok ya ada kan. Lah bojone papat iki ana sitok iki napa? Paham? Bisa bener? Akhirnya karena hubungannya sampai demikian, kudune ana hak waris. Dengan hak waris ini pula, wong-wong munafik ora iso merongrong. Nggih, boten saged napa? Merong. Iku sing disebut mu'aqah bainal muhajirin wal ansor. Niku ditulis bae Kanjeng Nabi. Misalnya saat bin Sopo sampai iki. Jadi setiap satu sahabat Ansor nanggung sahabat muhajirin satu. Terus dipersaudarakan dan saling muawas. Lalu anna Rasulullah akho binal muhajirin apa? Wala. Ini disebut walladzina tabawwa'ud dar wal imana yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khassas. Sahabat Ansor itu mempersiapkan fasilitas total untuk sahabat muhajirin, termasuk fasilitas istri. Akhirnya Kanjeng Nabi ning gone Madinah kaya penduduk asli. Mergo sahabat muhajirin saiki ora pendatang, mergo bojone asli wong Madinah. Jadi penting rabi wong daerah itu penting. Mergo ketok wong
Jadi juga kalah-kalah ngontor, ya KTP Indonesia angel ya, kok ono sing gelem dirabi. KTP nya Indonesia. Jadi nak bisnis ini kan terus gampang. Dirabi ya kan kita merapi tonggo kere, dirabi omlon. Ya wis payah. Mungkin terus akan. Wa malakum lan ora ana kedhe munafikin fil ardi ing dalam bumi miwali ing te kekasih yafal dungkan jaga sapa kekasih wala nasirin lan ora wong sing nulung jam laku wa minggu lan ing setengah sing munafikin manute wong ada kan janjeni sapa Allah oleh janjeni inilah in atara min fadli lamun anugrahi sapa Allah nek kita min fadli saya anugrahi awalana sedekah naik ini bakal sedekah kita fihi wa mutaqid abdi bisat wala nakuna lan dina ono sapa kita minas sholihin setengah saya musim sholat kabeh. Iki wong medhit nakal. Aku kere, nak jinan dongakno sugih kan jinan iki kula lomo, iku kliru. Nak tre lomo zaman medhit ya napa? Wa te sahabat itu Sa'labah bin Hatib. Salah jaluk sapa Sa'labah Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat wa inna dongakno sapa Nabi lalu maring Sa'labah. Ayat itu kok wa inna rezeki ku ing Sa'labah sapa apa malan ing dunya. Wa yu'addi minhu kulladhi haqqin haqqahu. Awis sugih dari siap bayar apa wae. Pada among ndonga sapa nabi lalu maring Sa'labah. Fawat among kejebarno sapa Allah ada ing ate Sa'labah. Mulai juga pangkoto among putus sapa Sa'labah ane Jumat saking napa? Jumatan. Mulai sibuk ngurus dunya ora tau Jumatan. Wal jamaah lan napa? Jamaah. Wa mana ala ngamoy sapa Sa'labah aja kata ing zakat. Kama qala ta'ala falamma ata'um min fadli. Monggo semasane paring sapa Allah ing Sa'labah ing mau maha ketawa min fadli sa anugerah Allah bakhil mongko padha bakhil sapa wong sing tak diparingi sugih diiklan padha wong wa ta'ala minggo sapa ngake anto afilah sing taat ing Allah wong hale wong akeh muridun aku minggo kabeh niki kula terangake masalah umum Sa'labah niku disebut hamamatul masjid jadi dianggap merpatine masjid wong niku saking marate nak berjamaah mulai dia jamaah 5 waktu pun. Sak urip-uripe masjid tiap jamaah sampai sahabat nak gelari dene napa hamamatul masjid. Dianggap napa merpatine napa. Dianggap merpati nggo berjamaah melayu. Ditakoki nabi kok apa cepet-cepet melayu. Mergo klambi digo jamaah itu artine bojone yang gedene pas melayu iki bojone udo. Lah kok nek dene mulai gendenan bojone salat saking marate lho klambi ku gede. Gendenan. Nate gendenan terus. Tahu tidak kok enak, bukan kok maju ke susu mulai nak keluar memiliki bojo kalau rasa sholat. Maksudnya bojo ini nganggo pakaian jangan menutupi aurat itu. Liane ora ketutupan pornografi lah kemana. Lha misalnya sholat ngenteni tambahan pakaian sono sinten. Tak marah. Tapi nek mati jamaah. Suwe-suwe kakuati yo ndongakno nabi sugih. Bare didongakno iku nak wong Arab ra gadah lembah. Wonten napa lembah? Dadi nak ngurmat wedhus nang lembah. Yang Tegal sing agak desa. Bareng wedhuse 10 cek jamaah mulai ka Allah salam. Bareng wedhuse 100 100 jamaah nang rumah apa? Wedhus dadi unta. Sesuk malah ra jamaah jumatan. Bareng kon zakat gak gelem. Nabi akhirnya mantel dipasutno rabi sok paringi tobat. Akhirnya Sa'labah mati suul hati. Mulane jogeman janji lomo sawise sugih. Nak lomo saiki. Lho kula sugih akeh betul. Lho kok tenteran, kula ngrasakno, kula zaman melarat. Wong melarat ora kancane wong melarat. Niku nak sedekah iku mesti nilainya nyawa. Mergo melarat iku utang-utangane mesti urusan berat urusan nyawa. Kowe nek wis sugih ora ngamal akeh. Misale kula sugih dhisik 1 juta. Rugen sugih dhisik 1 juta. Engko utang-utangane perkara tuku Mercy, mbok tuku mobil. Iku ora utang-utangan taruhane nyawa. Senajan utang-utangane 50 juta paling ganjarane mau 10 poin. Tapi zaman aku melarat di berat 2 kilo, rugen 2 kilo, utang-utangane urusan nyawa. Ganjarane akeh zaman melarat. Mulane ana wong melarat kok medhit iku bintu-bintu wong melarat. Sajane momen paling hebat dene ngamal ya pas melarat. Itu sing disebut ning Quran alladzina yunfikuna fis sarra wa dharra. Kau jangan ngomong medit loh, ngomong dewi rawon, dia menang. Justru pas larat itu paling hebat. Mereka nak utang-utangan di urusan nyawa. Yang belum zaman larat, utang-utangan urusan berat. Saya kira suka itu urusan gengsi. Utang-utangan urusan pulsa, sepeda motor, orang nyawa, orang penting. Nak zaman larat itu nyawa. Betul lagi lah ada duit utang poncong, kalau negara beda, nah orang menyungsang kok, wah dramatis, serem.
Lah wong larat dikancane wong larat rawani wong tamu juga. Wong juga piye diutangi itu gerbang berbunyi tok kangelan. Wong larat tak konten. Ini jualan jalan ketemu. Gue ada gua apa? Nggak mesti nganggur. Gue hanya untuk angel. Jam songo dari ini kantor. Nggak tahu kantor dari istirahat. Pembantu nih juga rawani. Wah nampak mati. Jajal memarah ke jumlah rata tukang beca. Sebuah itu dikekno. Tukang orang berat bar. Orang memarah itu biswar paling gampang. Nak gelem lomo loh. Lo tenang. Itu sih disebut yuntiku nafis sarok nopo. Lah klirune kita iku wong melarat toma, kere toma, loro. Nek kula boten. Kula nate di kakak wakil bupati. Kula nggih di kanca juga. Pokoke kula donga kudu sampai wong penyakit toma itu sampai. Kula boten ngarah kula toma kalian. Pokoke ben kula boten kepengin. Kula kan iki urip sering dhewean. Loro toma kula. Misalnya zaman kula melarat tebis dhewean ya biasa, dipisoi wong nggih apa? Biasa. Saya ini gara-gara aku jadi kiai, gak menderek. Ini mari toma, ya menderek aku tetap nak orang, malah nyiksa hati. Kalau ngerti lunga nggak lu? Kadang di lori toko-toko, kesebutan betul pengawal. Mari gantung uang. Ini biasa mau gitu ngodian. Itu ngelatih supaya tidak toma. Logikanya seperti gampang. Aku nak lunga dewean tak hilang dari kawan copet. Wong dewean nak penyalang nopo. Nak go pendek, goblok dia itu tak hilang rawan. Wong kaya akhirnya malah salah terus. Lho gitu. Kowe saiki lunga dewean. Ngalami apa ora nyalahno awakmu dhewe. Nak go pendek ora nyalahno napa? Jadi malah repot. Ngene kula urip ya. Baik dewean kadang kepengin kanca yang ngundang kanca tapi mboten tak jerok-jerokno. Ana makhluk gaib gak gaib itu sebagai kula mboten hilang tengah hati kula mboten. Itu tadi karena ciri utama mental munafik itu gantung. Termasuk sak laga HP nomo gantung ngenteni sudah mboten asal. Sama nek ben nomo saiki mun ngambil kula, sampean sing marat-marat nek ben nomo saiki iku dramatis. Iku poinnya tinggi sekali. Mergo urusane nyok. Misalnya tukang becak di duit mau 10.000, orang tukang becak di duit 10.000. Yang kita diuwes kanggo dua anaknya utang. Anakku tuku susu, duitku mau 10.000. Padahal regane SGM 20.000. Wah, duit 10.000 utangnya bernilai nyawone bayi, paham ya? Saya ini bareng kode juga 1 juta, utang-utangnya urusan merek mobil. Iku ora urusan nyok. Pengiran ngitungnya nilai bukan jumlah, apa? Mana itu gak kayak wong suge, pakai wong larat nyawa itu 10.000 untuk susu SGM jadi nyamannya gaji. Sing ngutangi 50 juta urusan geng. Mana mulai saat ini dilakoni yuntiku nafis sarok. Tidak ada dalam ajaran Islam ngomong mengenai juga ajaran dua hasil. Lu belum menang itu nanti baru. Gua zaman melarat Yogyo pertama 97 gue santri tempat udah melarat. Ya utang-utangan berat, utang-utangan nyawa, ya akrab benar nanti. Ya jadi orang suka orang macam-macam. Kalau di kantor DPR Rian marah bareng sering pun. Kira butuh duit, jangan kamu PPK aku melarat ayo buat takkan itu baru. Gue nak pengen ngamal, langsung ngamal. Nawani ngono itu ngenyek dia aja. Oleh kurang ajar ngajari dia itu latih toma. Balen tak pisau ya, nggak tahu. Mau terwali sendiri. Bukan apa, bukan saya sok suci ndak. Saya itu ulama tahu ngamal itu orang pengiran, penting poinnya orang kok jumlah. Malah yang kau kirim berbus warga, zino itu wonte, tukang zino. Niku ono sing dilebokno swarga mergo roh asu lesu, dekne terus medun ning sumur, dikek ngombe. Apa artine ngombe? Tapi saat itu penting. Tiba wong sugih saiki rumah aku malah disalonno, iku urusan nyawa. Asu kok kanthi apa? Lho kata kita tenggene sarai Ihya Ulumuddin sing aran Imam Ghazali. Imam Ghazali wali-waline wali, Ihya iki semrodok wali tirak. Niku teng sarai wonten tiyang niki ketemu Imam Ghazali. Ya Ghazali, wong kok mulyane kaya jenengan. Ngarang kitab sing manfaate dirasakno wong sak
Jenengan tak mulya teng alam bakar mulya. Jare Mbah Muzani. Iya, aku yang mulya, tapi mulya biasa. Mergo gaji ngalimku wis diwales aku ning donya mul. Kados kula asline kan nang donya temu ya, cara kula nakalan kok mesti tiru kesungit dicuci, cara kula nakalan lho. Mustafa ini mesti. Mulya aku wis diwales ning donya, aku ning donya. Aku sing mari entuk pangkat dhuwur ngene. Pas aku pengarang kitab. Iku pen kula ra ditutul lho, napa? Kados pen dina ditutul. Pas ditutul ora wonten air sing nempel teng pena. Air itu diombe napa lalat. Ngerti lalat niku napa? Sampun niku semandare napa? Lalat. Mestinya aku wis kepengin nulis tapi tak lerekno sampai laler niku. Wah. Ternyata Allah matur nuwun tenan. Mergo aku ngrumat laler iku kelaparan. Dadi sapa nggih. Cuma pangkat dhuwur kuwi. Lan iki kula cipta pengalaman pribadi kula priambang. Kula niku anggere jam 09.00 bengi, badhe maem badhe ngaji ora teng pondok. Niku mesti bar mangan niku piring nek cara bojo kula kan piring nang disai nang resik. Nah kula tak penuh. Dek piring niku sing rusak ber ning mawon. Ya sebagian ubah lah, tapi ana telu tapi terus ben rusak. Ubah rusak wae. Bener terus, wah sangat jelas. Mergo kula bolak-balik ngertos piring sing rusak digo besar semut. Lha wong lomo wong ra iso kok semut kok ora oleh. Nanti ane boten lagi. Nggih kula ngrasa ibadah tenan. Agar jam 12 bengi wudu rong piring digo besar semut seneng. Kuwi eling critane sinten Imam sinten? Lho iki tenan ibadah tuh gampang. Lha ngerti terus ya opo begini ra mangan itu. Sementing bengi semute iso ini tidak wajib, tapi moral kita sebagai muslim dan mewarisi sifat Allah yang Rahman Allah. Cara kula ndak soal iki wong pawon, gak tak turu pawon. Saged dielmoni. Mergo kula nu niru Imam Ghazali. Ya tidak harus terus ya tapi mudah kan itu dilakukan. Sisa-sisa makanan sing ning piring saiki digobeskan apa? Lumayan kan suwengi. Wes bar waras wis mulai. Dadi sisial semut terakhir metu. Mergo pati ape makan ape dikorai kerem dan wis panas mulai. Tapi artinya betapa mudahnya kita bisa berbuat rahmat. Mulane ketika Kanjeng Nabi ana sebut ar-rahimun yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis. Wong sing akeh asihe ning makhluk sampeyan diasihi pangeran. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis. Iku mau modal piring rusak ora diimbang niku pun saged. Wes acara sithik-sithik nang mawon. Jadi dari bojo kula ora wani tenan. Anak kula kita alasan kalau siang enggak apa-apa dicuci. Mergo pancen rino wae wong aktivitas. Wae aktivitas tapi nek bengi ndak usah. Lalu gua tak lagi paham, kena apa yang kitab taklim muta'alim ku ora oleh ora-ora bengi-bengi, nyapu bengi-bengi. Tangan-tangan itu ben juga bisa semut. Jadi kalau nak nabi itu rasional, ben juga bisa apa? Lumayan. Nak makan kan mesti ono tuh bisa upo telu kanggo semut mesti iso ribuan. Paham lho? Mergo sego sitok kanggo semut wis padha karo nanti tak nampak karo sampean. Di sini disebutkan Nabi Ar-Rahimun yarhamuhumur rahmah. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis. Dan itu pula yang dilakoni Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu punya pasukan kuda. Pasukan kuda itu secara teori militer itu lurus. Tapi karena Nabi Sulaiman ngerti orang semut ning kono itu pelayang mlebu kuwatir keinjek pasukan Sulaiman itu pasukannya kok menghindar. Agak mirip sekian, mergo kok ngidaki napa? Mergo Sulaiman krungu suarane semut layak timan nakum Sulaiman napa? Wajib lucu. Ayo mirip selak tidak pasukan Sulaiman. Iki sefatabat sama dohikam mengkau dia. Jadi orang ceritanya, kalau orang ilmu di tenang. Jadi kalau agak bengi pun bertahun-tahun, kalau mulai zaman daerah kasih kan di sana. Ya lumayan ngamal makan ini apa? Nanti kamu juga malah makan di gajah, kan ada doyok, rumah macan, kan ada daging tanggane ramalan daging rumah daging dipakani apa? Nah itu rasa kekewan di sopong, dengan wong rumah macan itu rasa kekewan, jadi apa? Sombong tanggane atau mangan daging di sedino duwe kewan, tak daging di mana? Paham? Jadi sebetulnya bisa dimulai. Jogeman kayak salah, apa lo mau yang ngenteni itu?
sugih. Lo mau tak niki, mung sampean jek melarat. Mesti kancam melarat. Mau melarat mesti kancane. Dan itu nak lo mau mesti urusannya apa? Poinnya tinggi. Nopo? Poinnya sangat apa? Tinggi. Mereka nak utang-utangan sugih mesti mau perkara geng. Isim sunapa ar-rahimun yarhamuhur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Fa aqabahum kama qala ta'ala wa tawallahu wa hum halu munafiqun mu'ridun. Fa aqabahum nifaqan fi qulubihim. Fa aqabahum mongko maringi sapa wa munafiqin fasayara akibatahu. Mongko dadekno sapa wa akibatahu ing akibate ikilah munafiqin nifaqan ing munafikan sabitan fi qulubihim. Ila yom yalqona ku teman-teman temu sapa ngake ing apa-apa ya mel kiamat bima akhlaq wa sebab nyelani ing apa wa ma'adu wa bima kan yang nyelani janjine lan sebab goro fihi ing dalam ma'adu faja bada jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam dicakati faqala mongko dawuh sapa Nabi inna wa ma'ani anak balamika aku dicegah nampa zakatem faja ala mongko teman sapa salah bayak saling nyamur-nyamur sapa salah atur ing lebu ala roti Sumaja dia mengonori teko sapa salah dia kelawan istilah sedekah ila Abi Bakar. Salam yakbalha. Wes gak ditampa suma ila Umar ke salam yakbalha. Suma ila Utsman salam yakbalha. Wa mata napa? Bisa mani. Wis mutung apa. Walam ya'lamu orang ngerti sapa ngake munafikin ana wa satuna wa ya'lamu. Firta sapa Allah sira ngira jane munafikin mak ing perkara asaru kang raja munafikin ing mafi anfusihim. Wa naswa gunan bibisiane munafikin mak sing perkara tanah kang siar munafikin di kan mabinagum. Wa ana walan fatum wa ta'ala wujud dat sing pirsa barang-barang sing ora kita mati perkara goba kang kowe ma'alitian saking mripat ke saking pandang alam.